Sari di sini. Halo. Pancasila. Iya, ayo berbalik aku dengan bahasa sendiri. Muka kamu lagi pelajaran. Nanging aku wedi, mengko datang matakon man aku salah jawab. Orang tua salah keliru bilang saat ini presisi. Wes, aku tak maju. Mengenjing ja. Pengen Pak. Sadurunge kita miwiti pelajaran dina iki, aku pengen ngobrol perkara bab penting iki. Aku takon, apa tegese pendidikan miturut sampean kabeh? Jawab salah, tapi jawaban itu beragam. Ayo mas sampean. Miturut kula Pak, pendidikan kuwi supaya ora diseneni wong tuwa. Yen ora sekolah diseneni terus. Bener niku Pak, yen ora lulus dikon ibu terus sampai dino. Oke, berapa sementara nanging pendidikan kuwi orang mau kanggo nyekiri amare wong tuwa. Doni menurutmu piye? Miturut kula Pak, pendidikan kuwi mboten mesti penting. Akeh wong sing bisa sukses ing jaba kono sing mboten sekolah dhuwur. Dadi ngopo kita buang-buang waktu ing kene? Doni pendapatmu menarik, nanging sampean udah langsung mau pancen bisa sukses sama pendidikan. Mboten ngertos Pak, nanging koyoke mboten sithik nggih. Posisi sampean wis sendiri, kemudiannya butuh pendidikan kanggo buka pendidikan orang sukses nanging sebab bangun seperti ini. Miturut kula Pak, pendidikan kuwi penting kanggo cita-cita. Yen kita berilmu, kita bisa jadi dokter, insinyur, utawa apa wae sing kita karepake. Jawaban saya apik bener, nanging pendidikan cita-cita. Bisa uga kanggo nambah wawasan, Pak. Benar, pendidikan berjumlah suka ngomong cita-cita. Arif, menurutmu piye? Pendidikan kuwi penting Pak, supaya kita bisa bantu keluarga. Yen aku sukses, aku pengen wong tuaku ora kesusahan maneh. Tujuan sing mulia Arif, pendidikan akan bisa dari dalam kanggo Arif. Ini menurutmu piye? Miturut kula Pak, pendidikan kuwi supaya kita ngerti luwih akeh. Nanging kadang kula wedi, kula ora cukup pinter kanggo sinau. Ini orang-orang langsung pinter. Sinau itu proses, sampan kalau salah bersalah, atau kesalahan itu sinau. Pak, miturut kula sinau kuwi uga kanggo mbantu wong liya. Yen kita duweni ilmu, kita bisa nuduhake marang wong sing durung ngerti. Tapi jangan sari, pendidikan pancen dari manfaat gue, sepomong kanggo dhewe. Oke bocah-bocah, kita lanjut aja sampai istirahat. Coba pikiran api-api sinau yang bobo.
pancen bener-bener penting. Wong akeh sing ora lulus wae bisa sukses. Don, jawabanmu nambah amat mau lucu banget. Gue bener-bener dheweke gawe lulus dodok. Bayu, aku mau ngomong sing tak pikirake. Lah wong akeh sing sukses tanpa ijazah kok. Ya pancen, tapi Don nek ora sekolah piye carane ngerti dunya? Piye carane ngerti apa sing kudu kita lakoni? Aku ngerti. Tapi kadang aku ngrasake nek sekolah iki mung kanggo ngikuti aturan, ora kanggo aku pribadi. Ini Mira, ayo untuk bareng-bareng pas literasi. Ayo. Dini, aku ngerti awakmu kadang ngerti salah, tapi salah kuwi ranane proses sinau. Aku ora wedi salah Sari, kadang aku ora ngerti apa aku pancen pati sinau, apa membuang-buang waktu. Ini, kabeh wong duwe kekuatan. Aku ngerti awakmu bisa, tapi awakmu kudu percaya marang awakmu dhewe. Bener, pendidikan ora soal nilai, nanging soal jadi aja dhewe jadi apik. Aku pengen ngerti seorang bukan kita semua. Apa sih yang sama dikira-kira? Tahu sebelum lagi. Pak, kula mikir, yen pendidikan kuwi penting kanggo awak dhewe luwih kuat lan nyiapake masa depan sing cerah. Ya pasti ambil ya. Pendidikan pancen bantu kita jadi wong sing ngerti. Liane masih menambah dia. Pak, kula ngerti yen pendidikan kuwi penting, nanging kula dereng ngerti piye carane bisa langsung ngaruhi urip kula. Ayo, pendidikan itu proses. Anak para bakal langsung turun hasil sahi. Nah yang tentu proses kuwi bakal gawe sampean ngerti kejadian yang mau samaru. Pak, yang proses ini mboten duweni hasil menapa mboten buang-buang waktu. Proses kuwi ora ono sia-sia dadi saka proses kita sedang disiplin tanggung jawab lan kemampuan hidup. Pak, kula mikir pendidikan itu minangka berarti kanggo aku mampu keluarga. Kula kepengin dadeke urip sing luwih apik kanggo aku. Jawabanmu apik banget hari. Pendidikan pancen erat kanggo nasib. Ayo semangat. Pak, kula kepengin ngerti luwih akeh, nanging kula isi-isin ajenge tanglet. Kula wedi yen kula bakal salah ngomong. Kapan kuwi kanggo yang akan pengen di merasa salah maka kesalahan kita bisa semuanya. Doni, aku ndelok awakmu dadi luwih serius mau apa mikir-mikir maneh? Coba ya aku sadar, aku ora pengen ketinggalan. Aku mikir pendidikan pancen buka lalang. Dini, aku pengen dulu apa sing saiki mau rasake. Aku mulai ngerti yen aku kudu percaya marang awakku dhewe. Aku ora bakalan nasihatmu. Sari, awakmu pancen rajin banget. Aku pengen ngerti apa sing nyemangati awakmu. Aku mau pengen gawe wong tuaku bangga, Mira. Kuwi cukup kanggo ndadekake aku terus maju. Murid-muridku, saiki wis ngerti yen pendidikan ora mung soal teori, nanging soal urip. Anak-anak, saka diskusi dina iki, aku ndelok yen saben wong duwe cara pandang sing beda pendidikan teori. Nanging sing paling penting, aja lali yen pendidikan iku proses kanggo ngangkani sampean lan dunya ing saben. Pendidikan itu mung soal angka ing rapor oleh data semua. Nanging kepiye carane kowe bisa dadi pribadi sing apik lan bisa menehan marang liya. Sayangno sampean kaya wis sembuh. Ilmu iku oyot sing ndadekake sampean kuat. Karakter iku gagal sing loro. Lan kuwi ya iku manfaat sing bisa sampean wenehake marang wong ing saben. Ayo, apa sing sampean pikirake sakwise diskusi iki?
Aku saiki sadar Pak, pendidikan kuwi dudu mung kanggo kula dhewe, nanging supaya kula bisa nulungi wong liya ing tembe mburine. Pikiran sing apik bae. Doni, piye pandangan saiki? Termasuk kula kecepatan juga kesimpulan yen pendidikan ora penting. Pak, nyatane proses kuwi sing didadekake kita tuwa. Biasa Doni, wani ngomong cara pikir itu tondel sampean dadi luwih dewasa. Pak, kula uga sinau saka dina iki, ternyata yen kita sinau bareng lan siji-sijine kabeh dadi luwih gampang. Sampean bener ya, pendidikan itu perjalanan sing indah yang kita lakoni bebarengan. Nanging anggonmu wani nyoba lan ora wedi gagal. Iku wis nuduhake sampean ana ing dalan sing bener. Matur nuwun wis wani sharing dina iki. Ora tenan kabeh, tetep sinau, tetep luwih lan dadi pribadi sing ingin. Sampai ketemu besok, kerja-kerja. Sampai ketemu, Pak. Kenal kisah masa-masa sekolah yang kita lewati bersama, bercanda tawa saat penuh bahagia. Di tempat ini yang pernah kuligahi saat kita masih bersama, tetapi masa depan telah menanti di sana. Kenal kisah